maksudnya mereka kan yang tidak paham. Teknik itu maksudnya nek kenal nek pas kenal dur nek kenal dur terus kenal dur nek sing kenal kene ra opo sing kenal dur maksudnya kan tidak tahu kan nek kenal kan sing kene ora nek kenal ra opo. Bani ini.
Jangan lupa,
Pak,